إلى حضرة يسوح السلام عليكم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف والشارح رحمه الله ونفعنا بهما وبعلومهما في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Watanwilan niat sapa sira al khaira ing kebagusan. Ma'tufun iku diatofake aidan ing atas aidan halimane ala tufkiru ing atase lafat tufkiru. Luwur ning ajrangaken awakmu mikir-mikir ing dalam dosamu lan kesalahanmu sembronomu fi ibadati maulaka wa ta'arudhika lan oleh madhep sira li iqobihi al-alim. Mikir-mikir awak iki madhep nang gone siksane Allah kang nglarakno. Lajeng watan wi lan niat sapa sira al-khaira ing bagusan. Maktufun aidan ala tufkiru aitu khdiru tegesi ngadhirake sapa sira piqal bika ing dalam ati sira niyata ada il khairi ing niat nekani kebagusan fi amalika ing dalam piro-piro ngamal sira li nafsika kedui awak sira wa fi muamalatika lan ing dalam ibadah sira muamalah seserawungan apa nyambut gawe li jami'il muslimin marang sekabiane piro-piro wong Islam. Faniyatul mar'i mongko utawi niati awa-awaan iku khairun luwih bagus min amalihi songko ngamale mar'i. Ini hadis nih ini. Wonten hadis ngeten sih. Niatul mukmin faqad rawa at-Tabarani an Sahli bin Sa'din anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala niatul mukmin khairun. Mboten niatul mar'i ngoten. Niatul mukmin khairun min amalihi wa amalul munafiq khairun min niyatihi. Sekarang ngamal wong munafik daripada niat. Wa kullun ya'malu ala niyatihi. Fa idza amila al-mu'min amalan nara fi qalbihi nurun. Nalikane wong mukmin ngamal kelawan ngamal nara mongko mencorong fi qalbi apa nurun. Lah maknane hadis ning ngeten. Niatul mukmin khairul min amalihi. Niate awak-awakan itu mriki nggih. Iku luwih apik daripada ngamali. Sebab ngeten. Li anna niyata la yadkhuluhal fasad. Mergo niatiku ora kelbonan perkara kang rusak. Wal amalu yadkhuluhul fasad. Nah, nek ngamal niku ya ge iso kelbonan fasad. Wa qad qila an niyatu dunal ngamal qad takunu ta'ah. Niat ini niat ngapi kan berarti kan iso nang jero mukane jero niati. Tapi ning amal iku iso kadang pamer, kadang ujub, kadang muncul takabur. Ngoten lho maksudnya niku. Ini niat iku lak mboten kelbonan rusak ta mboten. Niat apik ini ya. Niat apik nggih. Mungkin niat buatan buatan semena apa itu yang ni tu. Tapi ni ngamal lagi barang ketok. Niat barang ketok.
Waqad kila an niyatu dunal amal qad takunu ta'a. Kadang diucapno niat tanpa ngamal iku ya termasuk kelbu taat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man hamma bi hasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasanah. Lho lha ngono jelas. Tengen iki Satul Mi'raj berane kan. Sapa wong sing nejo kelawan kebagusan siji banjur ora ngamal. Mboten ngamal, mboten. Kutibat lahu hasanah dicatet apa? Bagusan siji. Jenengan mantun subuh wau upamane nggih. Ngaji lak budal ya, lak budal niat nggih niat lak budal niat kesaenan to dan duka napa kok ana uzur lho ya males nggih males nggih niku pun langsal kebagusan ngoten nggih sagediane nggih siji gedhi liman atini faniyatul mar'i khairun. Jadi an-niyat fi mukhlisil amal li muqabalatir riya wal ujub. Jadi niatul mukmin khairun min amalihi. Terus menawi niat iku ora kelbonan perkara sing rusak. Tapi nek ngamal niku nggih tasik memungkinkan kelbonan perkara rusak. Niatul mukmin khairun min amali. Wa ta'zimu lan nejo sapa sira ala alla tastaghila. Ing atase yen to ora ketungkul sapa sira wijami inaharika ing dalem sekabiane awan sira illa bi ta'atillahi ta'ala kejaba kelawan taat Allah taala. Wata kesidulan nejo sapa sira wa fi ba'dhi nusakh lan iku ing dalem setengah kitab salinan wa tafsilu mboten watak situ. Wa tafsilan misah-misah sapa sira. Fi qalbika ing dalem wa waqta sidulan nejo sapa sira fi qalbika ing dalem ati sira. Nejo ataati ing pira-pira taat. Allati kang takdiru kang mampu sapa sira alaiha ing atase taat. Oh, nejo nggone atimu taat sing mbok mampuni. Wa takhtarulan milih sapa sira bi khaldika ana ing ati sira afdolaha ing luweh utama-utamane taat. Ya nek saged ya dipilih taat sing luweh utama. Dipilih taat sing lumu utama. Ana kesempatan nek mlebu masjid tahiyatul masjid. Ngoten lho nggih. Ana kesempatan nek duha ya gak ping pindho, tapi ngoten lho maksude niku nggih. Ana kesempatan nek salat kok donga iftitah ya diwaca donga iftitah. Niku ngoten niku jenenge wa yakhtaru bi khaldika afdalah. Ing luwih utama-utama taat. Wa ta'ammalulan angena wa tata'ammalulan angen-angen sapa sira ayata taraqqabu tegese nginjen-nginjen sapa sira nginjen-nginjen niku selalu mengawasi nginjen-nginjen tahyi'ata asbabia ing nyawisake pira-pira sebabe taat apa sing tak perlu tak siapno iki kanggo taat iki. Umpamane nisbati tiyang salat ngoten nggih konsentrasi ngoten nggih konsentrasi wa tata'ammalan angen-angen ay tataraqqaba tegese nginjen-nginjen sapa sira tahyi'ata asbabiha ing nyediaaken utawa nyawisake mempersiapkan pira-pira sebabe taat litastaghila supaya terketungkul sapa sira sibuk sapa sira pihak kelawan taat. Berarti pun mboten mikir liyane. Mengambil sing urusan-urusan bangsa duniawi. Dibuang sedaya. Akhire nggih ketungkule iku namung dateng taat. Wala dadak lan aja ninggal sapa sira angka sangka sira.
atafakkuro ing mikir-mikir fi kurbil ajali ing dalam parke batasi umur. Ojo nganti ninggal songkawamu mikir-mikir ing dalam parke umur. Iya re, seket. Lah ngono. Iya re. Seket limo. Ini di paril swida ya, 5 tahun kas. Iya nih swida. Ngoten. Ya kesuwen swida. Terus nggih selalu berpikir mati, ngoten nggih. Dan ini memang dawuh Kanjeng Nabi nggih samonten niku. Likulli syai'in hasadun apa wae ana panene wa hasadu ummati ma baina sittin wa sab'in. Panene umatku ya antarane swidak nganti 70. Itung sarai hadis niku nggih. Sing akeh gak sampai swidak. Yai bareng-bareng ngoten. Ini sing akeh gak sampai swidak. Mane yai ngoten. Takokno Wak Mudin iku sing biasa ngendisi mayit. Ngoten yai. Yai niku ra gak sampai swidak. Ngoten. Lah sampe swidak ngaten niku. Tapi menyeneng nggih. Sing lebih swidake warang-arang mawon. Lah ini wis ngoten nggih, terus akhirnya muncul pertanyaan, ya sanguku iku apa? Ngoten nggih. Lah niku akhire terus ngoten niku jenenge muhasabah. Sanguku iku apa? Gak cukup sangu iki. Nah itu nggih, ya yaladina amatu wal tandur nasuma qaddamat li ghad ngoten. Cek angen-angen lho. Apa sing wis mbok celengi kanggo sesuk? Nah fil kulba wala taja aja ninggal sira angka sangka sira atafakuro ing mikir-mikir fikur bil ajali ing dalem parke ajal wa khululil mauti lan tekane mati alqati ikang medhot lil amali marang angen-angen. Ya wis ngono wis gak duwe angen-angen blas iya kabeh gak urung ayat tinggal ngoten. Ala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aksiru min dzikri hadimil ladzat. Aksiru ngake-ngake-ake sapa sira kabeh min dzikri hadimil ladzati saking eling perkara kang medhotake pira-pira keenakan. Napa niku nggih mati. Aksiru ngake-ngakeno sapa sira kabeh min dzikri hadimil ladzati sangka eling perkara kang medhotake pira-pira keenakan. Wis ana wis mati nggih mboten ngrasakno lazat, pedhot keenakan. Keenakan bangsa duniawi ini pedhot. Maknahu utai maknane hadis iku naghosu nyegah sapa sira kene nggih maknane ndesek. Hal maknane ndesek nyegah atawi nyusahno nggih kamus kula tingali ku nyusahno menyusahkan naghodu nyusahno sapa sira utawa ndesek to nyegah sapa sira bidzikrihi kelawan eling maut alladzati nyusahno alladzati ing pira-pira perkara kang enak cegahan ya kelawan eling mati yaiku perkara-perkara sing enak niku hatta yang qati'a sehingga putus apa rukunuhum condonge sira kabeh ilaiha marang ladzat. Nah wis ngono ya wis. Lah ya. Tapi ini sama angin tiangan boten. Nyungsang jempalik. Sikil dadi siras di sikil. Kaya bumi niki kaya gabah diiteri. Gak ono apa? Ono leren-leren. Kendaraan jam 1 bengi, 2 bengi war-war-war-war.
kabeh diiteri. Ya ne cara mikir sing ekstrim ngoten nggih. Apa sing dibutuhna awake? Paling sak puluhan, rong puluhan, telung puluhan wis wareg. Wis mari. Pakaian sak pakaian ya ngono apa? Pokoke nutupi aurat mari mun nggih. Nggih to nggih. Terus sing Kanjeng Nabi lambat min husnil mar'i tarkuhu mala ya ne setengah saking bagusnya wong itu ninggal perkara sing ora ana faedahe. Nah, ini umpamanya cukup sarung gelangsing lah ya wis man. Nah, ini cukup umpamanya kalau ini sebabnya daharan ngoten iki. Ya umpamanya tahu tempe ya wis mlebu arek mari. Wis kabutuh apa meneh ngoten. Wis doya mawon masih kendaraan yang ngomah yang ngono. Pokoknya sing sifate duniawi ya ngoten. Min husnil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Lah nek wis ngono pedhot condong nanggone keenaan atau kebilu mongko madhep sapa sira kabeh Allah taala ing atase Allah taala. Tapi yo repot ngoten niku wong jenenge kepinginan syahwatne. Ulane kok nglawan. Ngene iso menang, lho menang. Iyo ngalang-alangi malaikat, betul nggak tuh? Malaikat karuan ya, la wala syurba wala nama kamangan kang umbe, betul nggak ada kepinginan. Nanti orang iso ngalah no, yo iso ngalah ya boh, ayawan. Waqalat lan ketika sama Aisyah tu Siti Aisyah, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Jadi mau iling mati, iling mati. Iya, iling mati. Sepun angen-angen iki pedhot. Ngoten nggih. Angen-angen iki pedhot. Wa qalat lan ngendika sapa Aisyah tu Siti Aisyah, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Hal yuksyaru apa to digiring atau dikumpulaken? Masyuhada isartane piro-piro kang mati syahid sapa ahad den wong siji. Tidak Aisyah nanti nanglet dateng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi besok teng dina kiamat napa wonten tiyang niku digiring dikumpulno bareng-bareng syuhada. Ola dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Na'am iya, iya ana, ana." Lah sinten niku Kanjeng Nabi? Man iya wong ya guru kang eling sapa man al mauta ing mati fil yaumi indal bistina wal lailati lan suwengi isrina kelawan 20 marotan apane ambalane sedina suwengi eling mati ping 20 besok nok dina kiamat digiring kumpul karo syuhada. Wa khurujil amri lan metune perkara anil ikhtiyari sangka milih utawa karepe dhewe. Ikhtiyar niku kebutuhan primer, kebutuhan sekunder ngoten mawon. Ni ikhtiyar niku kebutuhan primer. Wis cara diarteni sing ngoten mawon lah gampang. Jadi keluar sangka perkara sing sifatnya kebutuhannya sekunder. Boten keharusan boten. Nggih kados ngono lho, boten keharusan. Ya wis sakcukupe. Ngono. Wa wa utawi ikhtiar iku khilaful iztirar, iku nulayani utawa beda banget e butuh. Sebalike ngoten mang, sebalike. Khilaful iztirar sebalike banget e butuh. Nggih, anu nggih, leres nggih, kok cara ikhtiar niku sekunder. Nek ikhtiar niku napa? Primer. Nggih, primer iku kebutuhan sing anu nggih. Utama. Primer. Harus. Lah nggih primer. Nek sekunder niku ya wis kedua sunat lah kalau. Sunat. Lah keluar saka ngono iku wa khurujil ikhtiar. Metu sangka napa namine milih utawa karepe dhewe mboten. Tapi sing sifate banget butuhne.
Wa hadza utawi iki khurujil amri ku ma'tufun den atofakin ala kurbil ajali ing ngatasé lafat kurbil ajal. Wa husulil hasrati lan hasili susah bil haq lawan hak al muhmalati kang den kosongake sanga titik ay al khuzni tegese susah. Ya susah durung duwe sangu. Wan nadamati lan getun fil akhirati ing dalam akhirat. Bitulil iktidari bitulil igtirari. Wonten sing iktidar nggih. Sing pas kok igtiror, kabujuk. Nek iktidar niku alasan uzur. Bitulil iktida bitulil igtirari kelawan dawane kebujuk. Ay al ghaflati tegesi lali anil mauti adoh sangka mati fid dunya ing dalem dunya. Niki cara gampangane ngoten nggih, rumangsa urip terus. Mboten mawon. Dadi wan nadamati fil akhirah bitulil igtirar. Getun ing dalem akhirat bitulil igtirar. Mengko sangka lali lali sangka mati adoh sangka mati. Di dunia nalikane lok donyane. Dadi rumangsa uripe ku terus ae. Fa innaha mongko satune ghafla ya lali anil mauti, lali adus engko mati. Iku tatu iku ngajak atau mendorong apa ghafla ilal inhimaki marang kesemsem. Ngertos kesemsem ae? Kepincut napa maneh? Kesemsem kepincut napa? Tergoda nggih fi syahawati dunya ing dalem pira-pira kesenengan dunya. Pun al kalimatul asyari utawi iki ku nerangno kalimat 10. Wal yakun lan beci ana min tasbihik min wal yakun lan beci ana min tasbihatika iku setengah saking pira-pira tasbih sira. Tasbih ini nucekake Gusti Allah. Wa azkari kalan dikir siro becik ono apa asru kalimatin 10 piro-piro kalimat. Nah becik ono nonggoni tasbihmu nggih nucekno Allah niku lan dikirmu iku ono 10 kalimat. Niki napa sarane Imam Al-Ghazali. Ikhtahunna utawi salah sijine asru kalimat iku la ilaha illallah wahdahu la syarikalah laul mulku wal hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah kang hakiki wujud illallahu kejaba Allah. La syarika kang ora ana nyekutani iku wujud lahu marang Allah. Lahu iku kedua Allah hal mulku utawi keraton walaulan iku kedua Allah alhamdulillah utawi sekabe puji yuhyi nguripake sapa Allah wa yumitu lan mateni sapa Allah wa huwa utawi Allah iku hayyun iku zat kang urip la yamutu kang ora mati sapa Allah biadihi kono ing kekuasaane Allah al khairu utawi kebagusan. Nah iki ngakoni sedaya niki ngakoni Gusti Allah sedaya. Iqrar. Nggih, iqrar, iqrar bi tauhid. Wa wa utawi Allah ala kulli syai'in ing atase saben siji-siji qadirun zat kang kuwasa. Asale nggih wa wa qadirun ala kulli syai'. As-saniyatu utawi kang kaping pindho iku la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Iki wiritan bendinane niki nggih. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah kalah hakku maujud illallahu kejaba Allah. Al maliku zat kang ratoni, al haqu kang hak, al mubinu kang pertelo. Fa manal maliki utawi maknane malik iku dzul milki iku kang duweni milik. Wal muradu utawi kang dikarepake bihi kelawan dzul milki iku al qudratu iku kuwasa alal ijadi ing atase maujudake napa mawon Gusti Allah kuwasa maujudna
asalkan nggih sing berhubungan kelawan perkara sing mungkin, tata'allaqu bil mumkinat. Wa ma'nal mubin utawi makna al mubin iku al muzhiru, iku kang nglahirake, kang menampakkan lisirati marang wat, marang jembatan al mustaqimi kang jejeg, liman marang wong sa'a kang ngersake sapa Allah hidayatahu ing nuduhake man. Ya ana sing mlaku tarfata ainin saketipe mlipat srot ngoten mawon. Ana sing kalbarki kaya kilat lewat siratul mustaqim niku. Nah, siratul mustaqim mboten lurus menggok-menggok. Enak lan jembatan lurus menggok-menggok. Ki wonten ngene niku jurang neraka. Ana sing kaya numpak jaran, ana sing mlaku mlayu mlaku, ana sing esot tekan gon iki lumayan. Iki lumayan senajan ngeset tekan gon. Asali satu taikang kaping telu iku la ilaha illallah wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah lan hakiku maujud illallahu kejaba Allah. Al-Wahidu kang siji, Al-Qaharu kang mekso. Mekso parane niku ngene ngisore kekuasaane Allah. Rabbus samawati kang mengerani pira-pira langit pitu wal ardi lan pira-pira bumi. Wamalan barang bainahuma kang tetep ing dalem antarane samawat wal ard. Al azizu zat kang menang, zat kang mulya nggih. Al ghafaru kang akeh napa namine ngapurane. Famanal wahidu mongko famanal wahidi mongko utai maknane lafat al wahid iku alladzi zat la yang qasimu kang ora kebagi opo alladzi tidak terbagi-bagi wala musyabahata lan ora ana serupa iku maujud bainawi indalam anlai alladzi wa baina ghairi lan indalam antarane liyane alladzi. Wa makna al-qahar utawi maknane al-qahar wa ya al-qahar iku alladzi zat la maujuda ora ana perkara kang maujud iku maujud la maujuda ora ana perkara kang maujud iku maujud illa wa huwa kejaba utawi maujud iku maghurun iku dipaksa tahta kudratihi ing dalem ngisore kekuasaane Allah. Nggih, kita punya angen-angen, kita punya napa namine harapan, kita punya wah semacam-macam lah. Nggih. Apis daya niku atas maghurun tahta kudratihi, atas kehendake Gusti Allah. Ngono nggih. Nek cara anu mboten nggih. Sing pas niku kabeh niku nggih minallah. Ngoten lho. Kabeh niku napa? Minallah. Wa ma'nal azizi utai maknane al-aziz iku al-ghalib kang ngalahke. Kang menang berarti. Wa ma'nal ghaffaru, wa ma'nal ghaffari utai maknane al-ghaffar. Huwa ya al-ghaffar iku alladzi zat yasturu kang nutupi sapa alladzi al-qaba'iha ing pira-pira keskelup ke napa nami al-qaba'iha ing pira-pira perkara kang ala wa dzunubalan pira-pira dosa niku al-ghafar dadi nglakoni dosa ditutupi kali Gusti Allah bi isbali satri kelawan nglembreake tutup ana wong meru ngakoni dosa betul moro. Alaiha ing atase qobae wa dzunub fid dunya ing dalem donya. Nek donya betul moro. Amulane ya tiyang mantun nglakoni maksiat niku kole kondo-kondo. Wis ditutupi karo Gusti Allah niku kondo-kondo. Ngaten niki. Ana le kondo-kondo.
Lah terus piye ya taubat. Maca istighfar, taubat. Ngoten. Aja kondo-kondo. Mari nglakoni elek kondo-kondo. Nah, ngoten niku jenenge ditutupi kali Gusti Allah. Ka ono wong berdo. Nah, apa yang harus dilakukan? Ya taubat, maca istighfar, nyaluk sepuro dhateng Allah. Wa tarkil mu'akhadzati lan ninggal natrapi. Tuh. Natrapi ku nyiksa. Nglakoni dosa mboten disiksa nang donyane. Jenenge ngoten niku Al-Ghaffar, Zat kang akeh ngapura. Bil afwi kelawan ngapura anha sangka qaba'ih lan dzunub. Iki cenderunge tiyang kan mboten. Ya, iki bales ya jenenge durung ngapura. Ya ana unek-unek pengin bales nyiksa ya durung nyepura jenenge. Ninggal natrapi fil uqba ing dalem akhirat. Nok donyane ditutupi, nok akhirate mboten disiksa. Niku jenenge Al Ghaffar. Nggih, saged paham nggih? Dados nutupi keelekan lan dosa nok nggone donya, nggih, mari nglakoni dosa nglakoni Allah ditutupi kali Gusti Allah kana wong weruh. No akhirate ora disiksa disepuro. Waya sunulan ngrekso sapa alladzi al-abda ing hamba min auzariha sanggo pira-pira dosane qaba'ih kaza kaya mungkono-mungkono wa ma'nal ghafar fi syarhil jami' ing dalam kitab syarah al-jami'. Arabiatu ta'i kang kaping papat iku subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim subhanallahi maha suci Allah walhamdulillah iskabe puji iku lillahi iku namung kagem Allah. Wala ilaha rana pengiran kang wajib disembah kelan hak iku mawujud illallahu kejaba Allah. Wallahu ta'ala Allah iku akbaru dan kang agung. Wala haula ora ono daya bisa ngedohi maksiat iku mawujud. Wala kuwata dan ora ono kekuatan bisa ngelakoni ibadah iku mawujud illa billah kejaba kelawan pertolongan ya Allah. Al-Ali kang agung, al-Azimi kang Al-Ali kang luhur, Al-Azimi kang agung. Wa hadzil kalimatu utai iki piro-piro kalimat ila qalihi marang dawuhe Mbah Musannif wallahu akbar. Iku tu sama diarani apa hadzil kalimat al-baqiyatus sholihat ing aran al-baqiyatus sholihat. Nggih. Ah iku sing napa namine nah niku sing jenenge al-baqiyatus sholihat niku subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah niku surat teng surat Al-Kahfi ayat 46. Al-mal wal banuna zinatul hayatid dunya. Bondo anak iku hiasan penguripan donya. Wal baqiyatus sholihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Baqiyatu sholihah iku luwe apik nggone ngarsane pangeran sira. Yo ganjarane yo apike. Untuk menjadi harapan angen-angen. Nah, baqiyatu sholihah niku nggih. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah, iku luwe apik daripada bondo anak. Bab bondo anak iku zinatul hayatid dunya. Wonten malih tengene surat Maryam ayat 70. Wayazidullahu alladzina tahtadu huda wal baqiyatus sholihatu khairun inda rabbika sawaban sawaba wa khairum maradda. Surat Maryam nggih. Nah niku sing disebut baqiyatus sholihat niku nggih niku. Apa sih baqiyatus sholihat? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallah akbar ngoten niku luweh apik daripada anak lan bondo lan anak.
Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu shalihatun khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Nggih. Pun. Wakilan dikatakan ya utawi hadil kalimat ila qaulihi marang dawuhne Mbah Musannif illa billah. Ana sing aran iki ya sampai illa billah niku. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah. Ulang dika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'an aku la subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tola'at alaihi syamsu la'an aku la demi yektine utawi yen to ngucap sapa ingsun la'an aku la demi yektine lamun yen to ngucap sapa ingsun ngaten niku dadi mubtada muawwal nggih. Mubtada sing ditakwil masdar. Mubtada niku mestine rupa kalimah isim. Tapi niku rupa kalimah fi'il, fi'il mudhari'. Lan aku la demi yekti utawi yen to ngucap sapa ingsun. Subhanallah ing lafaz subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Iku ahabbu luweh den demeni ilayya munggo ingsun. Mimma daripada perkara tolaat kang metu alaihi ingatasi ma'opa syamsu serngenge. Jadi demi yakti aku ngucapno subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah akbar iku luwe tak senengi mungguh aku daripada perkara sing metu tolaat alaihi syamsu dunya saisine iki. Al-khamisatu ta'i kang kaping 5 iku subuhun kudus. Iku subuhun kudus wa huma utawi subuh kudus iku ismani iku asma loro min asmaillahi ta'ala songko asman asmane Allah ta'ala ola dawu sapa Sa'labun Imam Sa'lab kullu ismin utawi saben-saben aran ja'a kang teko apa ismin ala fa'ulin ingatasi wazan fa'ulin fa huwa mongko utawi kullu ismin iku maftuhul awwali di fathah huruf awwali illa subuh kejaba subuh wal kudus lan kudus jadi kaya ghafurun syakurun soburun awali di fathah saya nggih nggih awali di fathah saya qayyumun termasuk niku qayyumun nggih qayyumun syakurun saburun kejaba subuh subuhun kudus huruf awal ini kudu apa di dhamma oh anu nggih sing sami niku anu nggih faulun nggih faulun tapi ini kok ditasdid tasdid. Berarti nggih qayyumun niku qayyumun qayyumun. Fa inna dhamma mongko satune dhamma fihi ma ing dalem subuh kudus iku aksarul wa akeh. Wa qad yuftahani lan terkadang di fathah apa subuhun kudus. Dadi nek ana wong maca subuh kudus qad gak enak nggih. Sabuhun qaddusun betul apa apa wong terkadang wonten sing maca ngoten aja disalahi maksud ngoten wa qara'an maca huma ing subuhun kudus sapa sibawaihi imam asibawe wa qara'an maca huma ing subuh kudus sapa sibawaihi imam sibawe bil fathhi lawan fathah lo imam sibawe ki amba maca sabuh Qaddus badan subuh kudus sabuh qaddus wal farqu tawi bedane baina tasbihi ing dalem ana tasbih wa taqdis iku anna tasbih satune tasbih iku yakunu ana apa tasbih ana iku bitaati kelawan taat wal ibadati lan kelawan pira-pira ibadah
Watakdisalan watakdisan saat temitas takdis iku yakunu ono po takdis ono iku bil ma'arifi kelawan piro-piro ngawerui ma'rifat fi dhatillahi ta'ala in dalam dhati Allah ta'ala wa sifati piro-piro sifati Allah af'alihilan piro-piro penggawainya Allah. Dados tasbih lan takdis itu beda. Tasbih niku dengan to'at lan ibadah. Tapi ini takdis niku pun ma'arif pun ma'rifat fi dhatillah wa sifatihi wa af'alihi. Lah fayakunu tegese ono apa takdisu takdis iku atafakkuru iku atafakkuro mikir-mikir fi zalika indal mungkun kun dhatillah. Nek pun kalbu takdis niku tafakkur fi dhatillah wa sifati wa af'alihi. Tapi nek tasik takdis niku nggih ibadah taat niku ngoten. Rabbul malaikati warruh subuhung quddus rabbul malaikati warruh rabbul malaikati kang dadi pangerane malaikat warruh lan ruh wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis alladzi kang rawau kang rating alladzi subabu Daud at-Tirmidzi wan Nasa'i wa Ibnu Majah wa Ibnu Sinni ani Zubair ma min subahin yusbihul ibad fihi illa wasarihun yasruhu ma min subahin ora ono utawi isu yusbihu kang isu-isu sapa ibadu hamba fi indal subah illa wasarihun kejaba utawi illa wasarihun kejaba iku ono wong kang bengok ngoten nggih yasruhu kang bengok sapa to kejaba ono kang ngundang mamin sobahin yusbihul ibad fihi illa wasarihun kejaba iku kejaba wong kang bengok yasruhu kang bengok sapa sarih ayyuhal khalaik bengok ngoten eling-eling pira-pira makhluk sabbihu nuceake sapa sira kabeh al-malikal quddus al-malika idza kang ngratoni al-quddus al-quddusa kang suci kang bersih robbal malaikati kang dadi pangerane malaikat waruhilan lan ruh qala syarbini dawuh sapa syarbini ar-ruhu utawi ruh wa yuruh iku jibril alaihi salam waruh niku sing disebut ar-ruh niku miturut syarbini niku malaikat jibril wa qala ngendika sapa syarbini ar-ruhu utawi ruh iku malakun iku malaikat rasuh kang utawi sirai malaikat iku tahtal arsi ana ing ngisore ars warijlahu utawi sikil lorone malaikat iku fituhumil ardi ana ing dasare bumi asabiati kang kaping 7 walaulan iku kedue walaulan iku kedue malakun walaulan iku kedue aruh aruh niku alfuraksin utawi sewu sirah kuluraksin utawi saben-saben sirah iku adamu luih agung minat dunia daripada dunia wafi kuliraksin lan iku temen dalam saben sirah alfu wajin utawi sewu wajah wafi kuli wajin lan iku dalam saben-saben wajah alfu famin utawi sewu cangkem wafi kuli famin lan iku tetap in dalam saben-saben cangkem alfu lisanin utawi sewu ilat lesan iku ilat yusabbihu kang maca tasbih sapa ar-ruh Allah taala ing Gusti Allah taala bikulli lisanin Allah taala ing Gusti Allah taala bikulli lisanin iku kelawan saben-saben lisan alfu nauin utawi sewu macem minat tasbihi sangga tasbih wa tahmidilan tahmid wa tahmidilan tahmid walikulli lisanin lan iku kedue saben-saben lisan lughatun utawi lughat bahasa lughat dialek la yusbihu kang ora nyirupani apa lughat-lughat al-akhari ing lughate kang weneh la fa idza fataha nalika mbuka sapa ruh ar-ruh afwahu ing pira-pira cangkeme ar-ruh bitasbihi kelawan tasbih kharrat mongkon jungkel sapa malaikatus samawati pira-pira malaikat pira-pira langit 7 pira-pira langit as-sab'i kang 7 sujjatan hale padha sujud. Jadi nek wis ar-ruh iki maca tasbih malaikat samawatil samawat as-sab ini padha jungkel ngoten sujud mergo wedi
makhofatan tukhrikahum krana wedi yen to ngobong ing malaikatus samawat apa anwaru afwahi pira-pira cahayae pira-pira cangkeme ar-ruh. Nah niku sing sebutir ruh niku. Dados miturut Asyir bini ruh niku malaikat Jibril. Lan ngendika ar-ruh niku malaikat sing sirahe nok ningsor ares sikil lorone nok dasar bumi. Duwe parane duwe sewu sirah. Tiap-tiap sirah iku luwih gedhe saka donya. Duwe sewu, tiap-tiap sirah iku ana sewu wajah. Ngoten. Nah, tiap-tiap sewu lawan tiap-tiap wajah iku ana sewu cangkem. Wa fi kulli famin alfu lisanin. Tiap-tiap sewu tiap-tiap fam niku ana sewu ilat. Nah, iku maca tasbih, ngoten. Nah, suwun niku aku keterangan iku miturut Imam Asy-Syafi'i. Asadi satu tadi kangkaping lem, iku subhanallah wa bihamdi subhanallahil adzim. Pun sampai dengan ini. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan dzakirin. Hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina bi min jami'il ahwali wal afat. Wa taqdi lana bi jami'il hajat wa tutahhirna bi min jami'is sayyi'ati wa rafa'na bi ka'al darajat. Wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat wa 'ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayna warhamna kama rabbana shaghara wa li mashayikhina wa mashayikh mashayikhina wa li ustadina wa ustadina wa li abaina wa li ummatina wa li jaddadina jaddadina wa li man ahsana ilaina wa li man lahu haqqun 'alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين للمتقين اماما اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم يا محول الاحوال حول حولنا نسال حال اللهم انا نسالك يا الله يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والارض لنا ولذريتنا نعمتك ورحمتك ونسالك يا الله لنا ولهم سلامة الدنيا والآخرة ربنا سهل امورنا وامورهم وحسن مقاصدنا وقصدهم وطول حياتنا وحياتهم بالمغفرة والمنفعة والمصلحة والبركة والاستقامة وارزقنا وإياهم زيارة حرم بحرم نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بحج مبرور وسعي مشكور وذكر مغفرة تجارة لن دبور اللهم يا عالم ما في الصدور أخرجنا وإياهم من الظلمات إلى النور وبلغ إليك يا الله اجمعنا هذا جمعا مرحوما واختم لنا ولهم بحسن الخاتمة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا جبار يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين الفاتحة. Jangan tersirin di dalam kesan.